rumiyin kula menika siwa kesengsem ya. Kesengsem kang sinten? Kalian ingkang nderekaken kalian Anindra Durati nika. sing nembang Mataraman menika sinten ya? Menika widodari Bapak. Oh ya memang. Widodari. Betari Eni. Memper. Kok itu nang jenenge Eni. Suarane langene. Ulane lasem ora dikongkongan. Jalaran kepenak nangare kuping. Tukang son anggaran sinden Kepenak dadak diseloken. Ini ngerti kira-kira suarane macet malah dilirik. Niku kula apal kan rombongan kula para kula kok. Saya kokek. Mereka Nikah. saya kokek dikasih lagu. Niko. Si mereka akan kesengsem Nikah tengerikan. Nah, tukang sonora dulu. Yai Bathara. mereka akan diko. Aja dianggep ngendikane Bapak Pendhita Drono kuwi mau. Nyarwa Jayawi wis dadi lakak-lakane Bapak Pendhita Drono pancen kuwi ngono. Untuk dados menapa Bapak nanging bangenipun Bapak Prabu sinipun kagungan wigaton kalau dipun kedharaken. Kene ya. Pratanipun Kakang kuwi mundhe keparenga Yayi Prabu Duryudana anggone gelo penggalihe saben-saben wong Astina nggayuh tumedake kanugrahan. Gagal wigar tanpa kangyo ora tau kasembatan. Nanging cara siadi sing luput kuwi para Kurawa apa sing luput wahyune sing ora gelem cumandha kawan para Kurawa. Saking pamanggih kula tiyang gayuh wahyu menika wonten lambaranipun. Carane kepiye? Lambaranipun menika tapa Joko Srana Resik kaliyan Getur. Tapa tegese kepiye, Japa kepiye, Srana ki apa, Resik sing resik apane, Getur kudu kepiye. Kurawa maning gayuh kaliyan ketrimane murid paling kedah. Remen riyalan ngirangi dahar, ngirangi sare. Wong kagungan gayuhan menika paling kedah. Ampun ngantos ngumbar kalian kamurkan. Wong kondang Kurawa menika kala mangsalipun tumindak nelisir perintah grade bener. Wis sapa pinamomo. Lanjur Japa kula kudu kepiye? Manembah wonten ngarsanipun Gusti lumantar agami kami tadosanipun sampun rinasuk. Agaminipun nampa dadipun lampahi kami tadosanipun nampa boten kenging saking wanda winada. Kedaingen rukun lan renggane nengganan. Lanjur sarana kuwi apa? Sarana nika piranti. Niripun gaman kepengin landhep gaman kedadipun asah. Wong bodho kepengin pinter kedasar bab sinau, aja rumangsa bisa rumangsa. Kami rumangsa bisa besalipun lan panjenengan tidak sombong. Selengger pustakanipun. Menawi saged bisa rumangsa, gesangipun menika badhe klembah manah. Mangkono ya. Banjur bajute kali kedah resik lahir kan batosipun garing total resik. Batine resik ucap lan tumindak menika boten kenging cengkah. Ajining diri saking lati, ajining salira saking busana. Kepodhaduke menungso dikane. Wong dasane kudu kepiye? Gentur menika temen sapa temen tertentu saged katemahan. Teteken kanthi sarana pun tundur saged mati dalane katemahan. Bawa Pendhita. Nggih. Kurawa kene lampah tapa Japa Srana sing gentur pripun? Kesuwen. Angel Kurawa kok kon apa angel. Kejaba kok